daerah tempe kemul diarani tempe mendoan. Namun mendoan ingkang umure dimasak saping mateng. Jajanan punika dipunremehi dening masyarakat Wonosobo kalebet wisatawan mancanegara kaliyan domestik. Lajeng kados punapa raosé tempe kemul punika nalika kula sampun terhubung dening Febri. Halo Febri. Oh nggih, halo Dela. Matur nuwun, kula teng mriki wonten wandhe anggun ingkang wonten ing SMK Setunggal Wonosobo. Tempe kemul lebet wandhe menika misuwur rayosipun ingkang eca kaliyan gurih. Sumangga dangu-dangu priyantun ingkang raosaken tempe kemul teng mriki. Halo Mbak, asmanipun sinten? Oh nggih, kula Sela, pripun nggih? Kula teng mriki ajeng tanglet miturut panjenengan raosipun tempe kemul teng wandhe anggun menika kados pundi? Oh nggih, miturut kula raosinipun tempe kemul teng wandhe anggun yaniku eca kaliyan gurih. Punapa reganipun mirah ugi terjangkau? Nggih, napa melih kagem laris sekolah. Reginipun namung Rp1.000 kemawon. Oh nggih, matur nuwun. Mbak mugi-mugi kepanggih malih. Inggih menika saking Mbak Sela, kula wangsulaken dhateng tim pembawa berita lebet lokasi. Nggih, matur nuwun Febri. Sakmenika dalem sampun saged nyambet masih kalih rencang kula ingkang wonten ing pedal kang benten. Halo Asli. Oh nggih, matur nuwun Dela. Mila adhem wonten lapak edu ingkang wonten lebet mergi Bayangkara Wonosobo. Tempe kemul lebet wandhe kasebut boten kasoran kalih raosipun wandhe tempe kemul. Sumangga dangu-dangu priyantun ingkang wau rasanipun tempe kemul teng mriki. Nuwun sewu Mbak, asmanipun sinten? Oh nggih, kula Tamara, kados pundi nggih? Kula badhe tanglet. Menurut panjenengan raosipun tempe kemul teng wandhe edu menika pripun nggih? Oh nggih, miturut kula raosinipun tempe kemul teng wandhe edu menika radi kirang asin ananging sampun eca. Apa reginipun ugi murah? Nggih, tempe kemul teng mriki disade 2.000 pikantuk 3. Oh nggih, matur nuwun nggih Mbak. Menopang dipun raosipun malih tempe kemulipun. Inggih menika saking Mbak Tamara, kula wangsulaken dhateng tim pembawa berita lebet lokasi. Inggih matur nuwun. Beten penasaran kados pundi raosipun tempe kemul jajanan khas Wonosobo menika? Panjenengan saged dipun panggihi para bakul tempe kemul wonten kalebet wandhe pinggir mergi lebet daerah Wonosobo. Makaten saking kula sugeng siang matur nuwun.